Tung tak tok. Ya, iki lah balik wis Jawa Timuran wis. Ngono. Ya. Diaturi ngregengaken suasana. Sore mau lho. Lah Mbok Dewarti wis ngerol terus. Wah ya. Wah biasa. Yo, monggo tung tak tok. Assalamualaikum Mas Petro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Abah Kiron. Sing nonton sing akeh lho. Lah nggih. Komplit wong asam urat kabeh. Sikile wis dislonjorne kabeh. Lah nggih. Mbak-yuku dulurku wedok wis kemeng kabeh. Nggih. Ket sonten wau lho Bah niku, ket bareng isak wau pun standby teng mriku. Ibu-ibu wis tenan. Sinden-sindene jek nom-nom lumrah. Nah iki sing sepuh-sepuh paling ora wis putu, wis buyut. Ya ta yu? Mula lumrah nek sikile bodho diselonjorke. Sesuk wis bodho mbangkong kabeh. Rasah do tandur, wong udane ya rong teka. Kula wau wis mulai limbukan wis ning jaba kono. Napa nggih? Alah, lah mbok dagelan Banyolopo aku nang warung ngarep tak kelilingi kabeh warung. Tepo kecap kene ya ampun. Mirasa, Pak? Walah, sambele kaya remason lho. Kuwi lho warunge sapa kono kuwi? Sitoke enek sing gawe tepone klemesen. Nggih. Enek sing katosen. Tempe lho, leh ngiris karo silet. Tipis lho. Tipis-tipis tepunge dikandel iki jan. Nah, tapi wong ya niki rak tangga kula kabeh dadi wis lumrah. Pak Enopek wis kanca akrab. Nampek tuwek apa iso to numpak sepeda motor. Bapir niku. Lah, mula kan jenenge Supirno. Oh iya. Mergo gak iso nyupir. Supirno aku ngono karo mboke jenenge supir kuwi. Aku wis ndelok diagelan sore lucu-lucu aku jan. Jan. Wonge wis rawani munggah lek jenengan pun rawuh rawani munggah wonge. Kok iso banyolane anyar-anyar aku jan. Ya wis ben sing penting jek enek wong guyu. Nggih. Anu aja aku kon nembang. Kingko kontes ya. Ya yu ya. Sing suaramu apik tak hadiahi. Tenan ki aku. Nan, ayo bareng sik. Slendro Mas, slendro. Bareng sinden meneng kabeh. Yoga aja muni sik. Bareng. Leri ler. Kang ijo tak senggo cahangon penekno lunyu kanggo masuk dodotira kumitir damana jlumetana kanggo seba mengko mupung Padang mupung Jember ya ore. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semua. Luar biasa. Nyaut ya Pak jebule. Nyaut wong iki delok ket sore piye? Apa Per? Amplop. Tero peru mau bayari amplop. Aku ki ya gak puenak to Mas. Lah pripun to, Pak?
Wong Nopek karo bapake Rono. Nggih. Marani aku ya kon jagong ngono. Nggih. Alhamdulillah. Aku ya terus teko kene iki ya syukur nyewakne panggung son terop iki lho. Nek aku bengi iki ra njaluk ben digaglak dagelan sore kae meng ra ketang sayuta. Bola-balik kok sing nembang Manuhara. Iki iso nembang kabeh. Ya yu ya. Alhamdulillah ya. Panas-panas mlaku. Srandale dlamaane Surabaya ngungsi nang Madiun janji rukun yo Mas Widodo yo panas-panas mlaku srandale dlamaane Surabaya ngungsi nang Madiun Jakarta janji rukun tetep luar biasa tepuk tangan ya. Andekno ndagel kok bodho angel men kuwi ngopo ngene penake rap mau enek sing arep goco warti meng mulih perung sila arep tak jejeki ndase jujur kuwi pepundhenku karo wong tuwek apa ora iso lucu nek gak njeguki ndase wong tuwek ya ta yu ya ngono apa piye kudu sopan budi tata karo maratuwa ya ngono apa meneh cah nom-nomi nek karo wong tuwek aja plerak mencap prengat sledat lho apal kabeh lho Apal kabeh. apa enek dagelan di Banyolan ngene iki ora duwe ya ta yu karo maratuwa karo wong tuwa kaya Nopek karo Kang Sober ya kudu tetep sopan karo sing kok sambong ledok ya kudu sopan ora oleh mencap plerak prengat sledat nyedat apal kabeh belok bareng Mas Widodo ya sik jong gamelan gundul pacul-cul nyunggi wakul-kul wakul grempyang segane dadi saratan wakul grempyang segane dadi saratan tampani Mas Widodo gundul pacul-cul gambelengan wakul grempyang segane dadi saratan wakul grempyang segane dadi saratan luar biasa dulurku kene ayo pancene jedak seni Mas Kangko Nggih. toprak kene iki ya kondang-kondang biyen nglegu darah Ngawi kene ya nek toprak tulung kan nggone Sarimen ka cik ya yu Sarimen tulung ka lho cik urip ora Mas Kangko aku tau ndagel toprak sewengi gak bayari dhuwit Lho. Ndagel kok mboten bayare dhuwit niku? Dibayari amben dicolongne kayu jati kok tengah alas kono Malah larang nek kayu jati. larang terus mari menggung kicuk nggih ta sing ngendang Pak Tris nggih napa nggih warti kuwi ke mau isu-isu aku jek ning Cilacap blayu aku ka Yogya lah dikabari Kang Salamati Lah nggih. anake nangis kabeh gak ninggal warisan apa-apa lagi ninggal warti cangkeme guju kuwi lho gendakane ngono
dipangan salam mo. Ngono. Alhamdulillah slendro malih Mas, slendro. Tak jake nembang ae. Lah ngancani awake dhewe lho, Mas. Nggih, ngukum karo sing gender kok, Bah. Niku pancen seragame beda karo kancane kok dadi. Dihukum mawon sing gender. Sapa tak kuwi? Samsur kulonan mak Gemake retete yen ketanda dadi gawe dadi mesti mati tak bedile mimis wasi trong rate nom-nom rate lali kabeh iki. Iki lek wong tuwek ora kelingan iki. Ora kelingan ngene. Lindri adang telung lawuhe adi tutul amak. Nek sing nembang cah pelo medeni lho. Pripun? Indi adang telung adi awe hodok li. Kang anu urung turu ta. Yo sing tuwek-tuwek ndi sing wani yo. Kowe ra diok mingkir le. Iki le sisena le. Menenge Mas Kakok tak jaki guyon ngene. Kuwi le sapa ku lho? Matane ku lho ndang singkire. Arsi ana yo. Ayo Manuhara mudhun rene nyeleo sampure Warti. Kuwi golekno piring kuwi. Piring kosong kuwi. Ngene. No, gedhok ya Mas anu ayak ya. Ayak. Wah, iki tayupan iki. Sampur meneng ae lah. Ah, kene. Kengko ben kene. Sitoke anu mano. Nul, Jainul sitok ae. Ya, sitoke sik. Yo, kowe nang nguriku lho Nul. Oke, yo kene. Iki nek ra dingenekne ra dadi iki engko. Nul, cepet Nul. Nya apa lho enteng-entengan ngene kok. Iya ta? Nggih, santai Bah. Santai ae. Nggih. Koyo dan tang. Ya Mas Widodo nyetono aku ya Mas. Sing nyinden Warti. Yo. Ingkang angka setunggal katuraken Mbah Supirno derekna rene Mbah Supirno monggo mriki Mbah Supirno tindak mriki monggo kono anu kursi loro iki biasane terus dicedhaki sinden sing ayu. Wah nggih. Ngono. Lah terus sinten, Pak? Ya Warti ben mudhun sik, mudhun rene. Ayo, mudhun rene. Kendra. Anu tuntunan mbokmu wae. Nek kono lenggah kene sik no. Iki jenenge anu Mas Ndoro-ndoro. Oh, Ndoro-ndoro. Nek Madiun lah aku ki pramugari to plandang. Lah ki nek Mbah iki diaturi sampur terus kono jineman. Oh, nggih. Ngono alon lah iki. Waranggana ingkang kepareng nderekaken Mbah Supirno inggih punika mantasaning waranggana menika Niken Saimit. Niken Saimit kene. Biasane
witing klapa ngono kae jinemane ya. Witing klapa Jawa Tepuk tangan. Cocok apa cocok? Cocok apa cocok? Lah, Madiun ki ana gending, Mas. Gending napa? Iki Yuwarti mesti eling. Pisang Bali. Oh. Kasatrian terus apa kayak anu yo apa kayak pisang Bali kasatrian terus Sobo Kastowo lawas kuwi. Kene anu gonggomino enek-enek terus anu kethek peper. No, banteng wareng, kirik ngincik. Lah, Madiun sing lha dadi iki ana Mas sing ning Madiun ki kuwi nggih Madiun. Kentil Mas geyong Mas kentil kuwi nggih wong. Mongko niku diakoni wong Sragen lho. Asline Madiun nggih. Nggih Madiun. Wow. Enek sing anu ciri khas kene desane enek. Desa Bajulan. Oh. Bajulan. Kuwi enek kene Sampak Bajulan. Sampak Bajulan kuwi jane Guntur kuwi. Ha sik tak cuplike sithik ya. Mas Widodo mesti tak tung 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 unu tur tung tung delang ketak ndang den tuli tang tang tuli tang tak tuli tang tak tuli tang tuli tang tak tuli tang tak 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 tuli tang tak tuli tang tak tuli tang tak tuli tang kenduli tang tak kenduli tang tak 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 lah kuwi jogetane pelok ning ndi pelok? Pelok wis tak latih pelok. Yo, Sampak Bajulan. Lah nek ning Blora jenenge 10.8. Gambyong Deng. Oh, Gambyong Deng. Yo, Sampak Bajulan, matane sandalan bareng ku lho. Ngono, yo. Yo Mas Widodo, ngono ku ya Mas kendangane. Tak tung tung. Iki sing tak latih lagi. Nggih. Sikil gantung. Aneh ta? Aneh-aneh iki. Lah sakmono ki Mas. Lah iki nek bar ngene iki mesti itu sing tukang ejek istilahnya. Nggih. Sing tukang mendem men. Oh, tang ding tak gendrak jreng mesti cocok karo kono. Oh, tang dinut. Ngersaken gending menapa Mbah Supil? Eling-eling. Oh, sarung jagung urung iso dibesani no. Sing nggo beso ya eling-eling ya ta? Eling-eling, monggo ngersaken eling-eling ketawangan Mas joget engko. Monggo katuran. Ya manahara gurine. Kowe lungguh ae. Lok melok sampinge. Ayo melu apa piye? Kene, kowe kono. Kene. Ayo, sapa?
Terus suwuk ngene iki terus diteri leser. Leser ngene apa bar niku? Sak sloki arak Jawa. Wah. Arak Jawa, nek ra kuntul topi miring. Ah, sak ngersake ora-ora. Ora kok kasatrian. Anu nyandak ora kasatrian. Ah, kasatrian. Enten sing nyuwun kasatrian. Nggih, monggo. Enteng. Ngono wis ta. Ini kok diadek. Monggo ganti. Bop. Nyetope ya ngene iki, Mas. Stop langsung mandek apa? Mandek. Ya ngene iki, bop. Ora, Mas. Posne ya. Mas Widodo oke. Ngene iki parikane neko-neko lho Mas. Contone Dalan sepur dilumpati, pengen makmur transmigrasi Sumatera Kalimantan. Enek-enek kok ngono. Nglanduk maca rayong bareng kepethuk atine bingung ya enek. Pokoke neko-nekone ya kuwi karo senden ngono wis. Ya, piye. Piye. Dong jati bolong tengah nuruti Suwarti Rasobo omah. Ya, ayo angkat yuk. Muterno, nek ora rek muterno. Yo. Suwek dadi limo najan tuwek aku setresno. Nadan tuwek tresno. Wis sok ben anggap neh. Masamu aku ya nyenengne Kang supir malah gambyong ben ora sepaneng kok. Oke? Setuju? Saiki ibu-ibu Nggih. sing wani joget ning kene prau layar
enek bonus sing nembang sinden. Ayo. Ayo wedok-wedok ngadeg. Sing jogete apik 100, sing jogete elek 50. Ayo ngadeg. Sewaduh bokongmu kene kowe engko. Ayo. Khusus wedok. Yo, ngadeg. Wani apa ora? Tarien no mano. Yo, tarik, yo. Yo, tan ke, yo. Ngono. Ayo ngadeg yo. Yo, lah, kene. Madhep rono kabeh. Yo. Oke. Yo, dadekne Mas Kangko. Monggo, dados. Perahu layar yo. Perahu layar, yo. Oke. rene nih se kendang tok Mas. Iki peserta paling unik iki. Yo. Niki mau goyang pargo ya, Mbah. Iso ngene. Lah, ketoke sekop. Yo kendang ono tok Mas, kendang tok. Di mriki riyen, Mbah. Ayo, lho kok salaman. Joget riyen jenengan dereng. Nah, monggo. Ayo, oke. Nggih, jenengan, yo. 1 2 3. Sekop-sekop, Mbah. Wis ora cocok kendang. Sarene unik 100. Nah. Iki sampun, Mbah. Liyane nyaket. Nah. Kok gedhi. Nih, nyaket lho. Engko jalono lho, Pak. Masamu iki ora iso 50 ae kok 100. Duwe iso. Wah, bubedan kacamata. Heeh. Niki Iki lho. KKN niki. Oh, KKN kuliah. Oke, tepuk tangan untuk semuanya. Monggo lenggah. Wis Mas, lanjutno. Aku ya syukur ngene iki tok ya wis. Sing penting jenengan kersa rawuh kersa berkahi hajate Pak Pir. Aku mesti aneh.
Napa? kita libatkan penonton supaya ada generasi penonton wayang kulit. Betul. Nek dagelan ki padha ngerti iso interaktif karo penonton. Nggih. Aja rumangsa kowe dadi banyo lae. Nggih. Penonton dijak ben gak waleh. Buktine iso nembang kabeh to. Nggih. Oh no. Nyatane nggih jenengan teng pundi-pundi nggih berhasil kok, Mbah. Teng Kalimantan Riyen nggih ngoten, teng Ponorogo nyatane masyarakatnya udah dijak sareng-sareng tetembangan nyatane nggih gathok. Itu filsafate bahwa masyarakat sekarang itu tidak terpengaruh adanya politik, namun masyarakat desa tetap guyub rukun, gotong royong. Masuk. Wonge ya teko. Oke, aku meng sore macul ning Mojokerto, Mas, ning Pacet. Aku limbukan wis nang jaba. Lah aku arep munggah, engko nek aku ketut wedi nek gak lucu terus aku gak. Wedi. Ndredeg kae. Enak ngene iki wonge sithik gayeng ya to. Gayeng nggih. Oke, engko matine Sengkuni piye sampean delok. Rugi ora ngampek biar matine Sengkuni. Tenan kuwi. Dalang iki dalang luar biasa. Tepuk tangan untuk Mas Kangkolo. Ngene, jak ngene. Kok ora kaya Manohara bengok-bengok. Wong mbok kaya Warti iki lho. Mergo ki ya wis budhek dadi gak. Nganu niku wau, Bah. Bu Warti pipis wau diterne kali Pak Pir. Sapa? Sae Bu Warti wau kan mandhap teng kamar mandi. Mbah Pir langsung teng wingkinge. Nek ngetut iki. Teng mriku wau. Aku ya ora iso piye-piye wis. Ya karek koplak, kaplek. Tapi terusnya nggih setuju Mbah Pir wau. Wis pokoke judu ki ning ngersane Gusti Allah. Nggih. Kowe nek gugu aku rasah mulih. Menunggu tak colone hansip tak tangkep lho ora penak teku. Berarti rapi diragati wong akeh. Ngono nyapa lho wis padha tuweke arep ngopo. Paling ya ku kanca kerokan iki nopek mau lho. Kok kanca kerokan. Iki nek keistimewaan lho Dwi, Nduk. Napa? Putu-putuku nek songo cengkoke beda. Napa nggih? Srepek napa? Srepek songo ya, srepek songo. Ndi miki. Heeh, ya. Lho sing digoleki iki sing beda niku kok. Heeh, srepek songo ya, Mas. Tepuk tangan. Piye? Kanca-kanca kalau wau panjenengane nyuwanten apa jeneng uler kambang pelok barang wis gedhe-gedhe kok. Niku Bu Dewarti niku. Sik teko. Nggih. Sing ora teko ki regane. Pangkur Semarangan barang niku nggih teko niku, Mbak. Piye? Iya, nek perangi gendenge ngene iki. Engko nek nyongo.
Lho, glogonge diseruk nek perangane gendenge ngene iki. Ora metu cakil bareng kok ngeyel Bola plek. Dadi ya anu antik. Antik nggih. Ha iki urung jineman mari kangen. Oh iya iki. Sampeyan midhangetke. Nggih, Mat-matan. Senengane Mas Anom karo Mas Anom Surata karo Mas Mantep. Nggih, nggih. Beda. Iya yo. Kowe kok ya semiran abang bareng. Ya meni. Ya ampun iki. Hak nyemer sonten wau bah. Malah sirahmu kaya dirondak ku lho. Oh kaya nikan ya. Piye? Piye? Gendungane jek ora ngoten kula kok. Ngonyek. Ya isih jek laris kok iki. Oh, aku nek uyon-uyon mesti iki. Ya. Mari kangen. Lalu mangsa Diantar jan. peano Iya. maget yuda maget Maya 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 kan dia seluas sasulai mani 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 man mani manaya tentrem sewengan nih yang kasih bayang Tobat ora? Iso nyampar. Tobat ora? Neno, nane. Ya. Neno. Isar karo ana gemae aku cekak loro-loro anake jalali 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 jaman semono lamar kula inrak
Pun Mbak Bir wani didolke sawah Mbak Bir niki Mbak Bir. Piye? Dicole Pripun? sampun dosen iki. Oh sampun sak ndure dosen niku. Inspektur apa? Tapi mboten Apa sak ndure dosen apa? Insinyur. Paling ora ki kompresor lah. Anu ketoke pengendange gawan. Nggih kawan. Iso ngladeni. Nggih, Sing nggih. nyamar iku nek budal dhewe wong loro. Wah iki Ya kawan. wis bahaya tenan. Pengendange iki gawan banget iso. Nggih, nggih, Iso ngladeni cengkok lho piye ta. Alah, nggih. Pun monggo dilanjut genten sing nom-nom kae. Nggih nggih. Kaya Ari Sandok. Modele plesir modele. kare dalangan. Piye? Ora lek nyindir. Ora lek muni. Sing anu sing cah nom-nom tetep mati kok iki ngono ya. Heeh wis ya wis bener bener. Sing nom wis. Nah ta ya ta. Heeh pokoke. Iki malu pariamu apa najan tuwek piye mau? Kamu lho. Heeh iki lho apa sewek apa mau? Suwek dadi 5. Najan tuwek aku tetep sik tresno. Ngono kuwi mbok yo dibales. Ngono. Anu mbok besek gwadah. Besek gwadah uler. Aku wis tuwek gak iso ngater. Pakmu beksa cek oke lho, Pak. Kalah kowe. Wis ta ngono. Oke, dilanjut Mas Petro. Siap, Monggo wis ta. Mbak Buwarti niku melih kok Mbak Bir nyuwune niku kok. Ngesakne nek gorokane pedhot ngopi. Iki. Lah nggih. Iki kanggo anak-anak wedok. Nggih. Ya, iki ambakno seniwati taat ibadah ngono. Nek nang nggonku wayah ngasar kae melok jamaah. Jamaah. Bar kuwi ilang. Tak goleki iki tenan. Lah ya warti meneh ndi Semadang baru gek nek udut ning pojokan musala. Pas. Ekrek ya aku ya. Ngono. Piye lho tenan iki kok. Kula diwet-wet nggih Pak niku. Wah, iki pusakaku arek iki. Pusakaku karek iki ngono. Wis ya wis. Oh bon nggih. Wis ndang turu kono karo Kang Ter. Kok wis wang. Kang Supirno digojlokke karo wong wedok-wedok. Nyapa wis ora iso apa-apa ae. Muadul aku ditantang wong wedok-wedok lho. Bokonge kaya citakan wajan kabeh. Oke, lanjut sing nom-nom mah. Nggih siap. Ya nanjakne anu gamelan Bali ya. Yo, Manuara Rono. Yo, gamelane Bali rung muni. Rung muni nggih. Tapi balik oh ya wis balik rono. ya. Iki Ya, yo Kak. moh kon leren yo moh. Mboten Yo tetep lungguh neh. Nggih. Sinden wayangi ngono. Nggih. Ngono. Ya. Ya, kok Tur nuwun Mbah Per.